Yo, ayo kanca-kanca dadi sepoti. Tak delok tandang gawemu. Oh, bayang ta. Paling apik, Pak. Sidane madhep kono mah Mbak Elisa ning kono. Oh ya madhep kono, madhep kono. Anu, macange Yuli Mbok. Nggih. Iki kok aku disepoti becak iki maksudnya apa? Apa kuwi kami teges utawa apa jenenge sasmita? Sasmita. Nek aku ki opone becak ngono. Wah, boten. Mbok menawi Apa? medun saka kene numpak becak. Numpak becak. Ora numpak becak yo karo munggah lah yo mesakake, ra iso dipindah gigike. Gigi. Nggih niki sowan wonten dalemipun Pak Kiron. Nggih. Jen niki wau sampun sowan, sampun proto. Kalih Pak Kiron, matur suwun Mas Gadang, Mas Gade. Mbak Yune yo dijak, dirangkul, dijak sowan mrene. Wis sesuk meneh ki rasah mikir apa jenenge pira ta pira. Ning lak nggih pantese. Ya kan sing penting nek Mas Gading mayang ki aku seneng ngono lho nyengkuyung. Apa meneh iki ditabuhi karo kanca-kanca sing isih enom-enom kabeh, timur-timur kabeh. Sing bonang ki sapa ta sik nganggo kacamata ki? Aku silau lah, kacamatane ngembun to, dadi ning kene malah Nika Nobita. Oh Nobita, nggih wanderek mangayu bagya, mak cange Yuli Mbok. Wonten apa gowok sabrang. Gowok sabrang. Desa Sengi. Desa Sengi Dukun. Magelang. Nah menika anggenipun saged mologram mekaken. Anggenipun putranipun saged Polokromo. Polokromo. Mau wis ketemu karo mantene urung? Sampun. Oh sampun. Lah teko kene jam pira mo? Jare jam 10 lagi munggah. Nggih, lah kok dugi mriki jam 6. Lah kanca-kanca ki wong WIB kok. Piye? Waktu Indonesia Belanda. Waktu Indonesia Belanda. Nggih, lah mergane ngopo? Teng grup ki wis dibiawarake. Nah, nunggu sapa? Mesti ana biang keroke ra ketang 1 2 iki mesti ana. Mengke jam 3 kumpul nggih, Cok. Nggih, ngoten niku. Wah, aming sing mengenteni rambutnya biru itu mesti. Ngarot. Sapa jenenge? Brantas Angkara. Ha niku angkarane tok. Ayo perkara cah siji kabeh dadi telat iki mau. Nek sinden-sinden ya dadi siji iki mau sak bis. Dados tunggal. Wonten sing lambah kiambak. Oh nggih, ya sok ngati-ati sok didewekke nek sinden iki aja didekke siji karo yoga ya. Oh cara nek dalan munggah medhon iki gawat. Nggih, gawat. Dewekke sesuk dewekke. Nggih niki hari yang bahagia Mas Gadang, Mas Gading. Dene iki ya isih apa riyaya to, isih dalam apa ya suasana lebaran juga ada suasana pernikahan. Lah iki melu mpok tumplek blek kabeh saake menungso menika masyarakat sampun melumpuk. Masyarakat. Nggih, menika melumpuk sedanten nggih madhep kene kabeh jan seneng menika nggih mirsani anggenipun ulah kridonipun Mas Gadang kalih Mas Gading matur suwun rawuhipun. Mugi dadosaken renaning penggalih panjenengan sedaya
sing do rawuh kene paringi panjang yuswa sehat, paringi rezeki sing lumintu berkah barokah. Sing do dagang ya paringi laris dagangane. Sing do apa ya kerja ya paringi munggah pangkate. Sekolah. Nah, sing do anak-anak ya tambahi anake. Walah. Kok ya ngono niki kangge sik rawuh lah kangge temanten iki le ndongake aku ya bingung. Siji sing dalang ya isih enom rong tau ngrasake mantenan. Ngono. Ha padha. Padha aku ya rong tau. Nah, dadi arep ngandani ke piye ya? Ning sing baku ya isone ndongake ya, Le. Nggih. Ndongake muga-muga temanten kekalihipun nggih setunggal sak lawase, langgeng setya slomo-lomonyo. Amin. Langgeng sak lawase. Wis iki mau ya aku ndelok kuwet ning nggon lawange Pak Kiron kuwi mau kok. Pripun? Ana kuwet ngerti kuwet to? Kuwet kata-kata. Nah, kata-kata. Kata-kata hari ini. Ora ana jangka kang kejangkah tanpa jinangkah apa piye mau ya? Oh ya bener ya kaya ngono. Ora Mbak kula kemutan. Ora ana panjangka sing ora dijangkah. Ora, heeh, pokoke intine kita kudu melangkah lah iki buktine Mas Arifin le jangka ya adoh tenan tekan Demak. Nggih. Sidane kejangkah tenan entuk bojo wong Demak ya gorene. Lah iki kan menteng antarane kene tekane lor kono ya, samudra. Nah, tekan kene. Lah iki muga-muga iso menyatukan kedua keluarga, iso bebrayane iso membuahkan hasil. Sesuk putrane iso sukses. Ngono dongane. Wis iso budaya ora mung sukses ning ya tresno karo budaya wong ya pas apa acara pernikahan ngene ya digelarke wayang ya Mas Gadang, Mas Gading. Dadine iki iso dadi apa ya membahagiakan masyarakat nggih kabeh. Nggih. Tanduki apa ngono le? Ya Mamen seneng lah iki mbok menawa mengko Mas Arifin kalian Mbak Musazina. Iya bener nggih. Musazina nggih. Musazina saged minggah wonten pepanggungan nggih. Mengke saged pinanggih supados sederek-sederek ingkang mirsani saking griya saged ngertos oh iki to mantene ngono karo njaluk resep ya mbok menawa piye to carane entuk jodoh. Tutor. Lah Mas Gading lho le golek nganti ping pira? Wah, kabeh iki ngono kuwi. Mbak Elisa. Niki wonten piye. Kaelokaning lelakon. Heeh, kaelokaning lelakon piye? Yange sing anyar melu. Oh, lati. Pundi? Nomor loro. Oh, nomor loro. Sapa jenenge sik engko. Sapa jenenge? Namanya siapa? Aku kan perlu tahu gitu ya. Boleh dikasih mic dulu dong sebelum kita lebih lanjut. Aku kan kepo sebagai kakak. Rasa pucet ding, ojo pucet. Aku kan kepo ngono. Namine sinten, Mbak? Mbak Penti. So cute. Emang sebuah roda itu tanpa penti? Iku pentil. Itu sampo, Mbak. Enggak berisi gitu ya. Mbak Penti dawane sapa? Dawane. Penti sapa? Ben ngerti ngono lho. Penti. Oh, ndagel lah. Ndagel. Banyol. Enggak apa-apa, boleh usaha itu penting. Penti. Titik. Iki sapa? Iki sing bar penti dawa iki mau ana imbuane ramburine, suwukane. Mboten sah ngangge mburi mawon. Oh, pun penti mawon. Oh. Udah lama maksudnya di sini nyindennya. Iki nembe mawon. Nembe mawon. Pengalaman nyinden gimana rasanya? Rasanya asik. Terus saged kenal kali rencang-rencang, nambah pengalaman. Asik. Oh, ini dandan sendiri juga.
Oh nggih. Oh tapi awalnya dari SMKI apa enggak Mbak Penti? Nggih, sekarang nembetan SMKI. Baru. Nggih. Kelas berapa? Di kelas tunggal. Nah, itu loh. Gading kakak kelas sing wah jan wis tobat. Terus serengane lek enek sing mlebu kae ayo berburu kae. Ngono to. Lah kepiye to? Ngono kuwi ya. Ngono. Ketoke Mas. Mengayom. Kakak kelas ki mengayomi. Oh lah iya mengayomi. Berarti ya enggak apa-apa ya namanya masih. Tapi bentar lagi kan ini udah lulus ya. Iya, kamu harus kuat hati. Nah, itu. Ya. Ini aku kan pengalaman gitu ya. Nanti kalau udah lulus, udah ketemu di tempat kuliah sama kamu kan di SMKI, nanti juga banyak mangsa-mangsa yang akan melihat kamu sebagai sebuah mutiara gitu ya kan. Juga Mas Gading di dunia berikutnya yang di kuliah atau di mana juga ada mangsa-mangsa yang melihat Mas Gading tuh harus ditatakin hatinya ya. Mutiara. Nggih Mbak Penti, ini sekalian kita kenalin jajare sinten iki? Ah, nggih sekalian. J Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu. Derek nepengaken nami kula Nabila. Nabila J. dari Kulon Progo. Oh, Kulon Progo. J. SMKI atau Sudah lulus. sudah lulus? Nabila udah lulus. Ini baru aja lulus barengan satu Tahun angkatan. 2023. 2020. Oh, ya udah 2 tahun yang lalu. Oh, saniki Saniki melanjutkan? Dereng melanjutkan. Oke, dulu karawitan apa pedalangan, apa tari, apa Karawitan. teater? Oh iya, karawitan, Mbak Nabila. Udah ada yang punya belum? Sing ngasto ngendang. Sing ngendang. Nggih. Oh, gawane kendang, Gawan. gawane dalang. Ki gawane sapa iki? Jejare iki gawane sapa ora? Wah, Aku ra ndek gawane sama-sama. gawang. Rasa curhat topik. Rasa curhat. Etok-etoke iki ana. Jane aku wong ilang lho nang kene. Dikenalke makane ben gek sapa engko sing nggawa mulih ngono. Ora ana sing go mulih. Oh ya disebarkan, tebarkan pesonamu. Mbak Sinten, Nggih. wis mboten asing malih nggih niki kudune. Nggih. Derek tepang. Kula Pipit. Pipit. Oh, nggih. Dawane ya pipit. Pipit iki koyo cilik ning gedhe. Cilik ning gedhe. Mbak Pipit saking Saking keluar menika. Ngeluar. Kula niku Mbak Elisa. nggih. Tangga kula. Tangga ya. Lah iya iku. Tanggane. Dadi ki mangkat dhewe ya ora bareng bis. Ora. Lah iya. Ditinggal. Ya Mbak Pipit ngeluar. Sebelah lah iki mau pawange nggih. Nah, iki. Sugeng Dalu. Wadah. Jian kemayune. Suarane mboten ketinggal nggih ketutupan gong nggih. Coba berdiri. Coba berdiri ya. Jumeneng supaya pada Ayo, Dik. bisa tahu gitu ya. Ini ketutupan gong soalnya nggih. Lah, Sakit ketinggal mboten? Tinggal nggih. Mandap. Mandap mau mandap. Kang napa, Mbak? Iki kok dicekeli terus kebelet pipis to piye ya. Kene alon-alon ya, Nduk. Alah. Amit sewu nggih, Mbak. Nggih. Gua kurang ajar Jolmek wae. bledem ra. Pakai ini aja ya. Nah, gini kan kelihatan. Ya. Ya, jangan anjlok. Iya, gitu. Iya. Siapa ini sing ngedongke? Marem. Nah, ini adalah orang yang mencintai kamu, ya. Iya, kenalin dulu dong karena di pojok sendiri kan nggak kelihatan. Namanya sinten? J Derek tepang. Nggih. Kula Sasa. Sasa. Oh ya, Sasa itu panggilan atau emang Sasa aja namanya? Sasa. Sasa panjangnya? Sasa. Nah, iki sapa-sapa kok ngono iki dagelane sapa to? Kok petingane dagelan dienggo kabeh? Sasa umurnya berapa? Umurnya baru 16 tahun. 16 tahun. Ini SMKI apa enggak? J SMKI. Tak tari atau menggambar? Musik? Tata bugan. Apa? Arsitek. Arsitek. Apik iki, jos. Kamu kira-kira sebagai seorang arsitek pengen membangun apa ya? Apa yang ya membangun mungkin jalan SMKI yang bolong itu mau tambal ya. Oh iya. Sasa ini bawaannya siapa? Ada yang punya belum? Itu ya nyaron. Ya? Sik nyaron. Oh yang nyaron. Karo sing ngiter. Oh karo sing Loro. Loro. Nggih. Oh, sekong barboten terus
Nggih. Lah gentah-genti mulane. Ya, Mbak Sasa dari mana? Dari rumah. Wis ngene iki SMKI kebiyen iki ngono kuwi dagelane. Dari rumah Sasan ngono kuwi. Enggak dibeta, dalamnya enggak dibeta gitu. Ya Sasa, ini kamu jangan duduk dulu, aku cari partner dari sana. Nah, iki. Kita nanti nyanyi. Ya. Nah, iki sing sebelah kene. Seket mau kademen iki ketipisen kaya. Tipisen. Ya, pegang dulu mic-nya Kakak, Adik. Adik, ya ampun aku kok ya tua ya. Sampun lah, iki wis bola-bali ketemu ning ya ora apa-apa di Magelang kan perlu diperkenalkan ya. Dengan senyum yang lebar monggo dikenalke namine sinten saking pundi terus statusnya pripun sakniki. Dadi nek mas-mas sing do sinoman ki nek ngira-kira arep ngecim ngono kuwi iki wis iki oke apa ora gitu. Derek tepang nami kula Dewi Mega Prastiwi. Panggilannya Mega. Bisa volley juga. Bisa. Nyemes siapa-siapa. Masuk. Cakep. Ya Mbak Mega, sekarang usianya berapa? Dulu sekolah di mana? Usianya 16 tahun. Sekolah di SMK Negeri 1 Kasihan Bantul. Kelas berapa? Di kelas setunggal. Kelas tunggal ki. Nggih. Udah berapa tahun nyinden? Belum lama. Ra ngapusi mosok wis beredar kok ora belum lama. Tapi nyindennya belum lama. Oh ya, 2 tahun 3 tahun terakhir ini ya. Ya status? Status punya pacar 5. Well, jane iki suhu. Aku kalah, aku siji ra gablek. 5 ya? Itu juga aktif semua ya? Iya, aktif semua. Available. Iya. Oh ya. Hiperaktif malah. Siap Mbak Mega, mohon maaf Mbak Mega udah payu ya sedulur-sedulur. Jadi jangan dicim sebelahnya. Nah ini cantiknya, ya ampun, seperti bidadari. Ya, nah senyum toy mas. Jewi Lujeng Dalu Mbak Elisa. Lujeng Dalu. Jerek pitepangan nami kula Retno Dewi. Retno Dewi. Yang Retno apa yang Dewi? Retno panggilannya. Retno bisa, Dewi bisa. Oh bebas. Oh suka mananya? Suka sayang. Ya udah Retno aja ya. Umur berapa? Umurnya 20 tahun. 20. Dulu SMKI apa enggak? SMKI Solo. SMKI Solo. Iya. Ya sekarang? Sekarang kuliah di ISI Surakarta. ISI Surakarta semester? Semester 2. Semester 2. Udah punya pacar belum? Alhamdulillah dereng. Oh, anu niku Mbak. Nembe mawon putus niku. Nembe kok kowe ngerti sapa-sapa? Lah niku kuwi kanca kula. Hah? Kanca kula kampus kok. Lah ya kok sik wong wedok angger putus kok langsung ditulis dan Wah niku kula terus tak bunderi niku terus. Iki kanca persis iki, satu semester sama kamu. Satu semester. Satu angkatan. Satu angkatan. Oh iya, Mbak Retno apa Dewi? Retno. Retno wae ya, Mbak Retno ya. Jadi yang ngajak sini sih Gadang. Nggih, bosen niku. Oh, tadi di naik kereta apa dianterin? Sama yang demung itu. Sama itu. Oh. Sing demung wis Iya, wis ambil langkah wis. Oh, iya, yang demung itu juga dari ISI Surakarta. Ya. Sama satu angkatan. Satu angkatan juga namanya? Bagas. Oh iya, Bagas Retno. Oke. Jos. Ya oke, sebelahnya. Selamat malam. Selamat malam. Namanya siapa? Nama saya Naila. Iya. Umurnya? Wah. Gak usah ragu-ragu, kita nggak apa-apa. Bloko soal umur nggak popo. 19 tahun. 19 Iya, tahun. iya. Sekarang kuliah apa di mana? Kuliah Di ISI Surakarta. ISI Surakarta jurusan Karawitan semester 2. Ikut rombongan ini tadi? Enggak, berangkat Oh, sendiri. Iya. Sama pacar? Iya. Pacarnya ikut? Iya. Mana? Oke, I know. Oke, nanti kamu ikut nyanyi ya? Iya. Yuk, berdiri. Ini aku milihin yang setimpal gitu ya. Enggak, maksudnya itu adalah secantiknya gitu ya, cantiknya suaranya.
Ora ngono. Iki cara timbangan lak ya aku. Anu, ning anget. tengah iki ben angetan gitu loh ya. Wo, bae. Caper. Caper. Oke, Naila, ya kita nyanyi satu lagu dulu buat teman-teman kekalih ya. Nah, lagunya Hati-Hati ya. Nah, ini nanti gantian-gantian, nanti habis ini aku tak meminta manten untuk bisa ke atas bawah. Nggih. Garang. Oke, yuk coba. Garang. Dari sini. Mantap. Ini boleh diartikan Yuli Mbok. Nah, iki. Apa mau? Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Ayo dalammu tuisa. Monggo diartikan Mak Canggih. Gegarane. Kok dioper? Kira-kira. apa? Enggak apa-apa itu bebas kira-kira. Apa yo? Gegarane wong akrami. Gegarane sih apa? Nah. Ayo apa? Wah, jan wis gegarane kuwi pegangan. Ah. Ayo kuwi. Akrami apa? Akrami kuwi Apa ayo? wong dijodohan. Ah, kuwi. Dudu bondo dudu rupa. Tegese Apa ayo? Pegangan dudu Wong- bondo ya apa? Dudu bondo iki bukan harta. Dudu rupa. Bukan paras. Nah, Rupa. bukan wajah juga. Bukan wajah. Tapi apa? Ayo. Apa? Nah, iki Bariki, Oh, jawabannya bariki. Urung toh bariki. Belum. Jas, iki aku ora salah milih sinden dua ini bagus semua suarane. Yes. Apa artinya ayo? Amung ati pawitane. Amuk ati pawitane. Gampang nganti ra iso. Nah. Ayo. Apa ayo? Kowe kuwi Piye to? Ayo coba. Amung ati. Amung ati pawitane. Apa ayo? Aku ki mumet kan mau wawan ki. dari hati ya itu pawitane berarti apa modale ya. Nah, Modal modalnya itu dari hati. hati. Jadi bukan dari moto ya. Oh, Nggih. Iya. modal dari hati. Mm-mm. Sesuk nek rabi mangane mengati. Oh ya, padahal ya butuh lho, rabi sing Lah. utamai duite ya. Ah, kan. niku. Oh. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang
Siki sinden-sinden wis tak uji ya. Saiki aku mau menguji Wiraswara. Iki sapa wae? Sapa wae jenenge? Yang sebelah sini. Hah? Ngopo? Ayo Wiraswara bareng. Perkenalan. Ora madang wae, ngono. Tan kena tinumbas arta bareng. Kudu iso bareng lho, awas nganti ra iso bareng. Tan kena numbas arta sip kene yo apik Jos. Malah bangun
Biasa sip jos. Matur suwun. Nah ngene iki kan kolaborasi yang baik. Dadi iki sing bendo ajar kendel. Nggih. Ya menika sampun lah menika Mas Gadang Mas Gading nyuwun wekdal mbok menawi temanten kekalih saged minggah wonten pepanggungan. Nggih. Dikasih spot kanca-kanca. Agem spot kok Mataraman wae, Cok. Monggo Mas Arifin, Mbak Muzasina. Ditunggu rawuhnya ke pepanggungan. Nah ini dia temanten kekalihipun menika Mas Arifin kalian Mbak Muzasina. Nah selamat malam sugeng dalu Mas. Sugeng dalu Mbak Elisa. Pripun rasane pun rabi piye rasane kok enak ngono marake pengen ya. Enak jare gitu. Ya ini gimana perasaannya kok mau menggelar wayang ini keinginan Bapak apa panjenengan sendiri lajeng ini nanggap Mas Gading Gadang pripun raosipun pripun? Keinginan sendiri Mbak. Keinginan sendiri berarti panjenengan memang suka nonton wayang? Ngefan Bapak. Oh ngefan bapakipun nggih. Terus sakniki saged kelaksanan nanggap menika rasanya gimana? Ini juga di streaming sama beberapa channel termasuk Dalang Seno Channel. Pripun? Ampun nangis loh Mas. Mboten. Bingah nggih? Alhamdulillah. Mbak menawi ajeng wonten ingkang dipun aturaken untuk warga yang datang hadir sak menika menonton atau juga bisa mengucapkan terima kasih kepada orang tua, monggo waktu dan tempat. Bebas mawon niki santai mawon. Pun los aja menika santai wong ini isinya seneng-seneng semua warga juga bahagia wonten mriki nggih. Wih jeder. Mak jedor. Nyuwun donga pangestunipun dhateng sedaya pilenggah supados kula dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ugi anggadhahi turun ingkang soleh solehah kalih welas. Kalih welas. Rolas iki dangding. Jaluke rolas iki layar. Cita-citanya sangat berat. Gawe tim sepak bola. Ben saged futsalan. Oh langge, ben saged futsalan. Mbak Muzasina, gimana? Rasanya ini yang dari Demak kan? Iya kan? Jauh-jauh ke sini. Di sana kan rasanya panas kan ya kan di pantai utara. Nah, sekarang di tempat dingin. Kok bisa ketemu? Pertanyaannya.
Pacaran enggak BTW? Atau Enggak, langsung? enggak. Oh enggak ya, oh, bisa langsung ketemu. Langsung rasanya gimana? Ada terang benderang gitu, kayaknya ini istriku gitu. Rasanya gitu enggak? Firasat gitu. Jalur langit. Jalur langit Iya, ya. jalur Duh, langit. aku mesti lasar jalur resep gitu. Piye carane ben iso untuk jalur langit? Ya Allah. Ya, semoga langgeng ya Mas. Amin, amin. Nggih. Iya. Mungkin ada lagu yang disukain. Biar kita haturkan untuk jenengan spesial sebagai fans Bapak J. Iki ya orang. Oh, jaluke bojo galak iki cetok alus dan sangat-sangat kalem kok bojo galak lah. Yoga ican. Nek riyen kan sering ngempet kangen to, Mbak. Nggih. Nyanyian rindu. Oh, nyanyian rindu tapi nggak ada keyboard ya kayaknya. Mboten wonten keyboardipun. Jadi ini yang pakai gamelan-gamelan. Kayak nyidam sari yang gitu. Enggak tahu ya. Oh iya, ya udah nanti berarti requestnya ikut Request. sama atas aja nje. Ya kita support panjenengan semoga langgeng berdua, awet mencintai sampai maut memisahkan ya Ini setia sampai akhirat, selamanya. Iya sampai terus sesok ya siji sak lawase. Nek nganti tanduk di selentik wae Mbak. enggak Mas. Matur suwun nggih. Nanti kita haturkan lagu-lagunya sembah nuwun panjang kuyungipun juga udah menggelar hiburan untuk warga masyarakat mriki. Mugi berkah Mas Arifin. Sembah nuwun ya di tutuk. Menika kan saged ketinggal nggih bisa pada melihat dari streaming. Oh ini to mantennya. Nggih. Tuh. Ya ini alus-alus. Halus apa meneh sik nganu putri Mas. Nggih. Dasare dari sana Demak jauh ke sini. Wah cuman klecam isin ra kaya aku randu isin. Nah ini ada permintaan dari fans Gading ya Nggih, menika. Dari Dalang Seno Channel ada yang minta lagu Ngimpi. Nggih. Nggih, Lah, menika nyuwun Ngimpi. dipun bawani. Wonten request mboten dari Mas Gading Kadang? Wonten menika Mbak wonten. Ninggal katresnan kalih gubuk asmara niki panyuwunan saking panitia sing Laden. Oh, panitia. Nah, Nggih. iki penting iki. Penting, sangat penting iki. Soale ya. Ada Nggih. lagi Mas Gading ada enggak? Nah, mboten Sampun. kula mboten beto HP. Oh, lah kok iso ra nggawa HP? Hah? Oh, Apa HP-mu digawa yangmu? Ora. oh, HP-nya di sana lah. Mbak menawa terus nek kowe Aku nakal. jijas nang isor. Ya wis. Nggih, menika ngimpi dulu ya. Nggih, Mbak. Mbak Mega, ayo udah lama nggak Mas. tampil. Nggih, Mega. Maju Mbak Mega, ke Yo. muka. Megatron. Megatron. Ya, ini minta bawa. Bawa. Yuk. Yuk. Oh, ya sik gendar nganggo ngubeng minger dulu ya. Pemingat. Kasih dulu semangat apa? Selamat untuk kedua mempelai Mas Arifin. Doa-doanya. Selamat untuk Mas Arifin dan Mbak Muzazina. Muzazila. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Semoga segera diberi momongan. Aja momongan. Apa? Putra Buah putri ya buah hati. Aja momongan. Ya. Kasih bawonya. Ngambara ing awang hangalangut bebasan tanepo tapi Saya mboten Pak Bu. Saya napa saya? Tambahi sik lanang. Ayo iki sik tengah iki. Suarane apa iki mau? Sapa jenengmu? Siapa namamu? Hah? Fauzan. Ayo maju sini.
Maju. Ayo, Fauzan ini bagusnya tuh duet cowok cewek gitu. Ayo. Fauzan, rasa izin-izin. Sekarang itu udah masanya kudu show, ya, udah harus kelihatan gitu. Nah, halah. Fauzan kamu, iya, dari mana? Dari Kulon Progo. Kulon Progo VS Gunung Kidul. Yes. PS versus. Sik gawani mic. Sik ha. Piye? Coba. Narabase Adep ono. Nah. Mega Betul, Mega. Wah, jebul ada udang di balik batu. Mega mandong. Ya ora ndelok kene, yang dilihat itu yang di depan. Asik. Ojo nyontek mburi. Nah. Mibar ngidari jagat Ngulandoro nglambarengi Ngunggahi kok. Apa ngi apa? apa ya mas? Nopo? Kok ngi. Ngunggahi. Kaleni. nglambareng ngunggahi Piye ngopo? Mike copot ya kon masang mase. Mas, pasang mas. Nah, kon masang kowe ngejengi. Nah, kon masangke nek wedi kesetrum itu. hati-hati ya pas urung iki Lah gitu namanya kompak. Nah, kerja sama yang baik. Ngono dadak. Aja dicolke. Aja langsung minggat. Minta bantuan Mas, tolong Mas. Nah, karena gue cari yang baru ngono lho mbak. Ya aja. Kamu harus setia sama yang ini, dipasangkan sama yang ini. With Whiting Treason, jalanan seko Gulinten. Yes. Ngulandoro lambarang ngunggahi gunung katungkol ngunggar Kurang dhuwur. katungkol ngumbar gagasan Iki dicopot, cekelan, hadap-hadapan, bareng. Satemah. Yang romantis. Tangan kiwa karo tangan karo tangan sing kiwa nyekel mic, yang tengen cekelan tangan wong loro gitu loh. Iki kiwa kene nyekel mic. Lah, iki nyekel mic sing kene. Lah, iki cekelan. Lah. Yo. Apa saiki? Yo kayak rabi yo. Kari dewe satemah dina wong impi, lihat-lihatan. Nah, ini chemistry dalam panggung tuh kayak gitu. Coba. satemah Bareng ya wong lanang ora iso bareng. Orang sepel sih. Nah, disepel wong berdua. Satemah ketip-ketipan mah gimana gitu, yo. Yo. Kok malah do salting to iki? satemah kinowo Nah, gitu. Bagus ya Pak Bu nggih. Cocok mboten Pak? Boten. Mboten.
Ya, dibarengi ya, bertiga ya. Seripat, seripit, lembehane merak simpen gendes luwes wirakane sedulur sembah nuwun. Sampun. Ngene iki seneng aku, iki jenenge regenerasi ya. Ora sampun aku ora nyangoni iki. Wah, ngono ya. Makasih nggih. Wonten dawuh Mas Gading, Mas Gadang. Ah niki nyobi sing sapa? Saking mahasiswa isi Surakarta. Sapa jenenge sapa? Retno. Retno, terus sapa meneh? Siji tok. Siji tok mboten. Oke Mbak Retno, yo Mbak Retno yo. Yo Mbak Retno yo. Yo. Ayo, ora prengas-prengas. Kang Pindo Hapsari, yuk. Kang Pindo Hapsari tumonton. Iya. Lagunya apa? Enten dawuh Mas Gadang. Ninggal katresnan Mbak Retno. Oh, nggih. Iki spesial kagem sinten mau? Ah, menika kagem panitia. Panitia Sinoman. Nggih, panitia Sinoman. Nggih. Langsung niki Mas. Piambakan mawon enggak ditambahi kancane? Tambahi. Tambahin no. Tambahin no. Kene yang sebelah sini belum. Nggih. Coba mundur-mundur. Apike kok karo Yangi Gading apike. Bukan Mas Gading. Dikode Ding. Ya yang bilang Mas Gading dong, biar siap sendiko dawuh Mas gitu. Oh, podang kuning. Oh ya. Oke. Ya Mbak mboten menapa Mbak Elisa. Ya Mbak, oh tambah iki no. Pipit. Ayo Pip. Nah, iki. Ayo Mbak Pipit. Ayo Ibu. Ayo Pipit. Ibu. Ini juga masih SD. SD Mama. kelas 6. Ayo Mama. SMP. SD apa SMP Pip? TK.
Ya rasa nesu. Aku ora nesu loh. Ini sak pantaran loh sama aku ini Oh, iya. ya. Kita udah tua. Kita tua. Ya, nggak usah gaya. Ya oke, kasih lagunya Ninggalkan Kenangan. Ini kocok-kocok jenenge apa ya? Karawitannya namanya apa ya? Hah? Apa ini namanya? Hah? Krido Wacana. Krido Wacana. Yo, gasken. Monggo Krido Wacana tampil.
Hei.